Nyoba ae sampean tawani menawa gelem. Oh ya wis lek ngono aku tak nang putra sik. Oh ya wis Mas ya. Hati. Ya oke. Ya. Woi, Put. Woi, Jare awakmu butuh loker. yo iki apa golek kerjaan? Iki kancaku butuh karyawan. Iya, dek perusahaan apa? Di perusahaan percetakan. Awakmu lek gelem gak apa-apa, bagian anu tadi. Apa? Produksi. Oh, iya wis kapan dek lamaran? Engko jam 4-an lek arek wis mulai kerja. Oke, sip. Lah kaya ana arek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pas mulai kerja awakmu. Iya, Mas. Apa, Om? Jare awakmu golek karyawan. Iya, Mas. Iki kancaku anten loker. Iya, wis kalau mau. Tapi sama berkas ya. Bawa. Cek sih ya berkas sih. Iya, wis tekan. Dulu. Bikin di hasil nilai ujian nih. Ya gak ono, Mas. Golongan bukan ujian nasional. Loh, Oh iso. Karena aku lulusan corona. Rico Pilo